Meneh aku nyalono lurah Mas. Abang biru Sun ana ijone. Ora wani ganggu sing penting gak ngurus bojone. senenge wong liya sing duwe. Mbak Bella sesarengan Mbak Adis ibu guru niki kabeh. Nggih, guru napa? Guru TK situ guru SMP. Nggih, SMP napa niku Mi? Pecinta damai. Nggih. Si cantik jelita ning Dias Aulia dan ning Rani Asmara. Siap-siap, Bang. Abad Jarwo koncone Abaroni tim kopi ora setro tetap di hati lho ngono lho bayaran Iso terus Semarang mampir kos-kosan kadung sayang dianggep koncoan pelas nerian dibuntel godhong sing tak tresnani duwe uang sabaripun parani kare Mbak Dias dipun aturi temriki presiden kondang Jawa Timur sapa sing duwe gunung cupak Jeragan Areng nggih Sanana Kempes nggih niki ning Sanana Semerbak Seng dan ning Marsa Triplek iya triplek oh triplek Sanana Semerbak Seng nggih saiki ganti Sanana Semerbak Seng sesarengan Marsa Triplek sampun dilajengaken Manise Jawa Timur ning Kiki Amelia Pak dan Bojo ning meneng ae Pak Putri Bo Agung Sedayu tampung nggih niki wau supe sing kagungan warung kopi sak daerah Balung Panggang sapa ning Nini Purborini warung 3D nggih terus Samudranyu Bapak Guswanto matur sembah nuwun Bapak Kusnan sugeng dalu nggih Abah Kusnan matur sembah nuwun sugeng dalu Bu Nini matur sembah nuwun makasih jos jempuala
tangga khusus jamian nih. Aku dilirik bapak ya arek-arek sangkano aku. Sing iku. di Hmm. bapak ya arek-arek iki sing di Wis kalau celun langsung. iku ijo iku. Kadang diakoni kadang enggak. Sing duwe goyangan horeg sak Jawa Timur dan juga seorang mua yang terkenal di kota Jombang, Ning Ika Rempong dan Ning Aniku Malang. Horege Jawa Timur. Iya. Hae. Yuk. Sabaripun Mbak Ika Rempong kali Mbak Nini. Ya Nini Nunu jenenge. Langsung ke mawon. Peranan-peranan penting Budi Wijaya, Ning Yuni Suyanto, Ning Rizky dan Ning Vikum Sukrisna. Lah ya aku nyeluk menik keliru Nini. Mbak Yuni kali Mbak Rizky sampun nggih dipun lajengaken. Pengreman asri Budi Wijaya, Ning Susan Warsono dan Ning Titin Subayu.
Ayo, jos jos mata gantung jos. Pemain-pemain sinetron yang lagi membuming di jam-jam tertentu, terutama untuk sinetron di TikTok CEO ya Mbak ya. Nggih, ning Endang Sukentut dalam sinetron, CEO yang kepilengan, ning Sartini dalam sinetron, CEO yang tersakiti teman sendiri. Mriki badhe kula aturaken senior saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya ingkang dipun pandegani Ibu Yayu saking Lamongan, ning Mary Sudayat, saking Mojosari, ning Erma Arifin, saking Jombang. Awas, persiapan. Lah ya. Tepak boloku, tepak dulurku sedote banter arek. Mbok kira iku desel ta. Kula ayem mek ketunggokan Bapak polisi ngeten iki. kok iso ayem? Aku muline gak kecakup. Gak apa-apa. Iki kok sampean lek mulai sampean sing ngarep Pak polisi burine. Ngaten. Heeh. Nggih menika sedaya olahraga saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya kanthi padatan saben Bedayan Sekarsari. Blender nganan. Monggo Mas Jono. Masih bersama Delewong Anti Galo dan juga trio Irama Jos THJ Audio Fortuna Letting idolane arek Jombang sumangga. CEO telah datang. Bisa Anda saksikan di acara Snap Video.
pewaris yang menyamar. sing duwe warung 3D. Ayo Bareng-bareng Wiwi Jaya. Ayo kakak Pak. Aku mencintaimu walaupun engkau tak pernah mencintaiku. Aku menyayangimu meskipun engkau tak pernah menyayangiku. Karena wajah cantikmu sungguh luar biasa, sungguh tak pantas bila berpacaran denganku. Akan kita hidup di dalam dunia nyata, bukan seperti drama Cina. Bareng-bareng Wiwi Jaya. Gila. Sepikinya aku kepikiran, sampai kapan uripku ini sengsara. Sepertinya aku membayangkan suki bojo-bojo di marah rekoso. Tapi aku bukan raja kaya raya atau CEO yang sedang menyamar. Tapi aku bukan putri yang tertukar atau pemilik giant 43 miliar. desa Bangka istimewa Uripku itu sengsara. Subhanallah Nabaron. Aku membayangkan bojo-bojo di marah rekoso. Tapi aku bukan sang dewa pedang atau dewa judi sulit ditandingi. Aku Subhanallah Nabaroni saking keluarga dalam. dan aku bukan pewaris yang menyamar. saking keluarga dalam Kopior Sentro. Ayo kakak Pak. Agus Aku mencintaimu walaupun engkau tak pernah mencintaiku. Aku menyayangimu meskipun engkau tak pernah menyayangiku. Karena wajah gantengmu sungguh luar biasa, sungguh tak pantas bila berpacaran denganku. Karena kita hidup di dalam dunia nyata, bukan seperti di drama Cina. lagu terbaru Aku kepikiran, sampai kapan uripku ini sengsara. Saat itu aku membayangkan suki bojo-bojo di marah rekoso. Tapi aku bukan raja kaya raya atau CEO yang sedang menyamar. Tapi aku bukan putri yang tertukar atau pemilik giant 43 Alhamdulillah. Satu tembang niku mau napa, Mbak? Terbaru dari Budi Wijaya.
CEO Semerbak Seng. CEO Sermebak Seng. Iya ta? Dari bawah wonten request CEO tambal ban. Oh, CEO nya menyamar jadi Menyamar. tukang tambal ban. Dari bawah ya. CEO yang menyamar alias tambal ban. Tumbal ban. Sing guri-guri ku kocok meneng ae goyang. Nggih Mi, sembah nuwun. Sahur, sahur. Sahur, sahur. Dilungkas.
lagi berdua ya Dias. Sampun. Yang baru Putri Wijaya.
Semanuwun katur paparani Bapak Jarwo ingkang sampun rawuh saking kru Kopyor Setro. Kutang Jombang arane Jawa Timur ratae uga disebut kota beriman bersihnya akan was ladengatane kota santri ya pancen angkat pondake kesenian ludruk iku kabudayane ludruk Budi Wijaya iku ludruk andalane Mas Sidik Poranto iku pimpinane dasare Pancasila wis dadi landasane terkawe sadaya uga ora lali dina minggu ya pancen akeh sing nyatane Benteng kutha Jombang iku kutha pendidikan karena kanggo contoh kanggo patuladan rakyate terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kutha Kabupaten Jombang. Nggih menika kala wau padatan saben bedayan Sekarsari ingkang dipun lajengaken keluarga seniwati saking keluarga dalam ludruk Budi Wijaya. Nggih. Wonten informasi wonten woro-woro yuk. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Aris Joloteng.